samar pamoring soma sinok maya winayo inga sepi sumim pendeleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pinto pesating sumbana sumo suping rahso jati ora kaya iki mapan wonten ing dhateng negari Drawati nalika gandha campur nalika semanten begawan durung ing awis sanggane para sata Kurawa pating bleber pating corot corot mino katem pinjol Sikropala kang tumingal prang campo samyo batali lerna te dileting koto dan yang kung mangunjang niti benjang sangat cimicil latinyo ngetali wuwus kakang Durna pripun kabari dene sampeyan kok malah metu jobong lumpuke para sata Kurawa pripun mremban angsal damel menawa boten boyong putri Drawati loho ingkang putra ing Banjar Jungguh undur sasana nungsung pawarta lho pripun Lesmana kelakon dhaup menapa boten kula nadhong dhawuh bapa Mremban nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dhawuh bapa Mremban nadyan kula pun Karta Marmut cumadhong dhawuh kula pun Swatama cumadhong dhawuh Mremban pripun Mbah itu gawe nyoba bocil agri pun sapian lama dateng pun pulau Drawati badika jauh pakai jalan pun niswa coba dulu kubolo itu dawil menopo bucin berban nungon sewu di mati iya kakang Durna pripun niki kula pamake kriwian dati kerojokan keguyon dati tangisan
liripun pripun sampean paring pangandika mekaten. Sowan kula Anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun boten nampi dening nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli. Sowanipun menawa Nalagareng lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine Anak Prabu Ndrawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Limasada. Yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndrawati. Antawisipun kula kalih Nalagareng Anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumule Nalagareng kalih Bagong nantang kalian ingkang rayi pun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus Anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula ngelampahkan para sota kura menikah yang ngeganti dursasana beriwun berban iki Bagong aru garing tekan gini udur najali yang nurai sota udur kirang ke tentangan nih kering cungan sikile iya ngistah kedau ojo nganti kau dikangilan nih nganti kue kalah karo nolok garing kalah karo Bagong oh resmono anakmu gak bakal jawab karo Purontowati gagar wikar orang itu karyo oh nge ngistah kedau nge ngistah kedau kowe iki ngapa dursasana? Kowe sago kok iso cenges-cenges. Heh, lur mawon. Sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Galeng niku sapa? Sapa Bagong niku sapa? Mula kula mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku mergo kula niku batin atine kula wis ngerti. Nek jan-jane wedi kabeh kali Galeng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Iki men parangan Bagong iki ngulang kok dhewe mboten nyapane. Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Ketoke pancen ming pono kawan loro saudon telu saurupan ning nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong sawang suluh tak takon kali panjenengan bawa kerban. Purawa teng pundi papan niku ketemu pono kawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Mengkae ilagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku mengene menak enak paring dawuh. Nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdane Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke Anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun, mangkato ya le ora ketang saubengan rawuh bengan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen Nalagareng karo Bagong mengko men bisa lulus ngene Boyong Pura Trontowati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man, janji apa? Ya ora ketang klungsu-klungsu nek meludu. Ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat ya, ayo le. Nyekel Gareng karo Bagong, ora sadu wedi, ora sadu walang ati pikire. Sing tetep kanggo tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine, Surtayu wonten timbalan Kartomarwa wonten dawuh. Swara ta mangkat to kuri, isa kendhawuhipun pamit pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat dewa.
pun kawakasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo Kurawa wis dambyak-dambyak lho Rek. Ha iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kawan nantang karo Begawan Durna aku ora sadar nek guna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan netape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Tange kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi ya ta. Nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya ya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye? Ning nek mundur kok kayane ya isin. Ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung loro gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enteng. Durna ki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Mun nganti Baladewa nesu Bagong mana-mana yang jalan-jalan sementara ini pola orang minggat gelandang nenggolo mudiar lagi eh apa takut tau resikonya ayo ayo mula kena bayi sakit itu demi ya gue mungsu Kurawa mulai bolo diwa maju aku sih ngadepi aku haa Kurawa satu sih tanding aku orang masalah bagi cilik kita cilik yang ringgi lho rek anu kita cilik nang Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Wani tak delok kaya ngopo kadedane nolo garing. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora ngmlundung karo awake dhewe kon bali nang omahe Petro. Aja gelem. Heeh. Rawe, rawe rantas. Mana mana bakal tak putuh. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Dara Janaka mungsuh cakil caklipatine Dara Janaka krubut buta 40 wena tak rampungi dhewe. Kuwi wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon lek wayangane digareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 rek mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan mriki tontonan kok nek ngati aku ngapusi aja dutang kakakmu lolo gareng tangan. Lamun katututan lamun masa prawira daya prawira daya oh ora nang
guna magawe ya gelari rawang wang. Oh. Iki gareng nun nggih patih sengkuni nek ana patihku lek ngabdi pun nolo gareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih nek ana patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Yo aku Surtayu Bagong. Walah iki mung suwe pertama Surtayu rek. Hati-hati. Piye goleke pedhi po? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Oh sangane kok mujeng kakane sing ora peto dongakno kakane menang karo patih-patihke ora. Kersane napa Ndara patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun? Kowe tak dawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng ngendi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyonge negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Sarujakusuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wae. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Purantawati dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina, ana uwek-uwek cakepe tak uwek-uwek. Rang borang ngono kuwi ra. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Meneng ah, kowe iki tak nggo jotrok men dono susisan. Ngrubot aku ora bakal wedi. Lho, garing suarane aja sak kepinake dhewe. Sak arep wong cang-cang budhe kok. Arep ora kowe piye sak arepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wani ngadepi Kurawa. Aja meng kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Dur mau ganti kan maju abe aku tak gue nekerang sih kaya weh bocah ini meripati kira tangannya berjik kok ngomongannya kaya iso mateni geni nih aku tadi kaya ngono lho kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati mboten sadi iman kaya bayi iman-iman tengah ini bukti sapa sing iso ngalahin nol gareng menang boyong Purantawati semua nunggu Kurawa bubar saka tangane Nala Gareng, Petra dawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nala Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan. Leleng tenan iki Gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek delok awake wae wis ora pokro babar blas. Awakmu kari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kakaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak ijin kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa nek Gareng kaya iso ngalahke Ndara Surtayu. Yeah.
Ono kawane Ndara Janaka kok mentok pamane tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, enteno tumbakmu. Wuh, iya. Ayo. Ayo dene, Wer. Eh, jenengan apa tenan kowe tak dol yo. Hus. Wow, didoyo kok didol. Awas. Yo, piye? Saking ngertiku. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Zaman Ndara Janaka isih muda. Zaman Suwita Begawan Durna terus pendataran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora usah sok disambi omong. Nggih. Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani pepanane ora iso. Kon nampani tombakane ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jadi ya dikai masa? Ngomong ya tenane mundur aku lah dikai kaya ngono punya dikai jopo mantra jopo mantra nih bapak lu ngata apa biung mateng tua tes tes dan dia banyu mat kaya aku wong suci ora tau-tau colong jopo tumbak ngenangi aku dari tumbak rongso andol kilon kowe ayo balik. Rasa dada hujan wong iki kasektene dhewe-dhewe mas weh lah kok mak malah kalah ampun piye mau kuwi kok perlu ngoten apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu yo saiki bapak lunga biyo meteng kok tetep kena awang bapaknya meteng kok bapaknya kelayapan bapak lu ngotopo biung meteng tua tes-tes dadi banyu yuk bapak lu ngotopo biung meteng tua tes-tes dadi banyu terus sama aku wong suci aku wong suci ratau colong suku ratau colong suku kowe ngenengi aku kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsoan dadi tumbak rongsoan balik balik aku wis ora arep muni kok kon muni to. Lah tenek ora der. Wah. Kuwi men siti. Kudu tatak tanggo tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu ponokane Ndara Janaka bales kae surta yo bales e. Aja kuwatir. Yeah.
Sir. Kawon men. Mboten nyono babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah. Kula menika menika gelutipun kalian Petro. Lah iya. Ning sak bedakan menika mengsah garing. Wah, garing mriku jebul menawi krido medap-medapi keterampilanipun ngalahke Petro. Arpolin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula sumanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasipun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Misal kitu mbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu mbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nomo mokal. Ponokawane Janaka mulo keterampilane ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora temandang mboten mandiring. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Monggo ditendang nganggo teklek. Teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sanggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah. Surapur merkosa uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang sinten sing ajeng pripun-pripun sing ajeng nambani kula sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya lah terus apa iki sing ing durung maju dur nun maju oleh cah bagus. Wah nggih nadyan rada abot ora konane Pak. Sopo ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami ge lak maju man hati-hati ya lek kendir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara dusasana yo. Ajeng napa sampean golek gare karo kowe? Nek pun ketemu, asal labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mengkari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani wae karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki mek batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalma tan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal iki. Hah? Ora mek kok ana omong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku. Meguru karo kowe selawe taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing baku sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip sapa sing gletak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan kendel wae anake Semar yo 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 nek pecah piye mengko tambale rasa kuwate ya wis gon mburi wae piye ya gon dodo wae ya ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo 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 bapak tok antel pisan modar malah kewirangan to kowe ayo ayo rasa kok kan jogetnya weh ini gitu gendel tenan pun beri ponyo. Oh gue rawani ini gitu si ngomong sopo aku cak gendel ya wadah kayaknya ayo beri kok ayo
Kok men gelisi piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya ngene lho nyol. Lho, dimatke tenan, ge ngantep. Mburi kok piye nyol? Kuwi tegese sak kendel tenan. Lah aku ya wani nyol. Mburi kok piye nyol? Kaya ngene lho nyol. Ha iya nyol. Oh isih. Hei, arek ngopo ayo? Mburi kok piye nyol? Mburi ya mburi. Ada kira pokoknya wedeh bersama yang mau tarikan yuk kesuen dijajal yuk ajar weh orang apa tenang orang apa itu mau yuk gue naik utek mau wah aku is nanti utek gue naik gagar utak aku is nanti utek tadi raja gagar utak is nanti weh pisan ada yo yo tak sirahmu tenani we mang tenani guys oh biar we ayo lu wes e ora kroso wah ngece wah setan rata tangan ora pindho ganjil wae kena manut yo ganjil kene yo pentelu waduh iki ora kebales iki aku resiko ya guys pecah siramu biar weh lah orang apa yuk gendenan yuk waduh mau berjanjian orang gendenan corongan di perang orang gendenan hatinya seneng kok weh buat nenek gue sih ngerasa kayak gitu nganggung ngamper tidur ulo orang boso orang boso yuk ber yuk guys yuk yuk mati tenang tinggi aduh eh itu mau ngulau bapaknya kalau saya buku pertiwi ayo wikawes eh lo ngerti tangan ini bagong mau langgung ngantem sirah sapi ini pecah dadi papat wah tanggeme ini jenang ini ngedon ke mungsa ngomongnya ngomong ini aku dadi teratapan nek sigar tenan alah orang aku sigar tak plestri ya orang kena ngomong langsung bet ngono langsung terus ya semerah oh ini dungo barang wong ya apa-apa nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Yo. Ya wis, yo. Napa ya? Kowe iki ngopo iki? Ah, kowe iki setan. Ana wis ngampet ambegan ora sida. Apa ora tak apa-apa kowe wis ngampet ambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono. Ya kene yo. Ben. Ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe padha-padha. Padha ambuhe. Eh, aku ping telu mau. Ora bisa nih. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Pati dijaneng ku iya lali. Siap. Apa-apa. Ayo terus ndi mau wonge wis duwir aku wis mulai mumet bisa yo terakhir yang ketiga yo ah perang ini kira penal temonjo dimatke yo kecekel heeh ora sandal tak gabus ngenteke tenaga iya yo siap satu dua ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Wajur. Iki nganggo leren sik utut-utut sik rasa. Oh, perang kok nganggo utut-ututan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora gowo ta kowe ora enteng. Rasane kaya. Ut. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Rawai itu si waras soalnya pisan pindu ya pengtelu sini wajah utahan tuh orang rasa kiblas kok ayah bayang kalau ramu di lorong sanggup ya orang lorong hop ha ha
Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene-ngene. Ora ya. Ayo, madem rono. Ngesoki aku. Ora sida kok. Tolek meneh siji. Ya. Terakhir. Ya. Siap, siap, siap. Tata. Siap, siap. Yakin, yakin. Yo. Bong nyawamu silih ke palu aspal kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar wadlake kalah ayo ijatai kowe le. Sis. Matane. Oh, lek jenggulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak bali enak. Lho. Oh, leru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Manandura kula sumanggaaken. Jalan syukur tani bau nih iblis anak walah dalah polong ini derajat yang lo kare kalau bakal engkau ngiwa semaran otomantulo Prabu Bulatiwo gue nyebalik kemaran otomantulo Prabu Bulatiwo nolo kare ngorak balik tak gelandang negoro tatiopo. Bapak sangat ngerti lek. Mulih kong. Wis nek iki nek ora mulih ade modar tenan. Iki ade nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper? Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa Nenggala. Panas main jaya sementara ning bawane blenat. No. Oh, karek ora bali saka negara dua ora wadya aja ora kudu glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Muruh. Heeh. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane muruh senter kuwi. Heeh. Nenggala. Enenang engge aga alala. Nenggala. Nenggala. Heeh. Nenggala kita tamake gunung jeblok segara asat. Aku mau namani gunung bola bali lo jugro ya. Ya mbok kok ya. Diantren ana. Monggo ras pira lho. Ha iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan ana. Gugu karepe dhewe ta. Mundura. Atra najange dhewe. Mani wae kowe. Wis aku nek nekat ngene ora asra dirasa sapa aku. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora. Mati iki sing ngasta sing gawe urip kok
mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti mbeng iki? Aku ngleleng metuke Baladewa, tamane Nenggala ora apa-apa, Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dedong kok. Mengerti ora? Mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Mengerti ora critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate lek ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguasane Gusti. Nek kowe di pusaka ampuh, Gusti ngparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis dina kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semerang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis. Ya wis, tak delok saka kadian yo, Gong, nek kowe ana apa-apa, aku tanggung jawab. Wis, rasa kuwatir. Wong arep nyebut karo sing gawe ulun ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula mriku dipun anggap leres tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge nang aku diajari ndonga nang wong ini ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan sepatutnya sak mangke kula saged menang anggenipun perang lan sepatutnya sak mangke kula saged menang anggenipun perang ngaten Gusti dapalke nggih paring ana pengayoman Gusti mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan sak kedamel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping iku ora bagong ical wujuding bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iku awakku mulur iki ngapa ta iki? Deng. Ngapa? Pala iki mati kene. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane. Heeh. Wulo. Ayo goleke pengilon. Golenge pengilon. Lho, wah, jian greleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Leng? Ampuh, aku ora ngerti aku mau iki jare ndonga. Aku meh muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Ren. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh, isih. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nono Gareng. Nono Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun, ngatur sembah. Bareng ngatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nara Gareng ora liwat Pangestu ning nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nara Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari ning marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekate. Iblis lanat. Panon wae jajan-jajan bawa cita mari nyelamat aja nang kowe jare temono. Kok kata-katane ra cetha. Kuwi Baladewa iki angel tenang. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lak gintas kok ngomong cepet kan ra iso. Sama omong aku. Golek pusaka. Heh? Golek pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana golek pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya. Manut. Arek gelem. Sing lantuk apa sing niyang? Terserah.
paham? Rasa nesu. Ya, anak-anak iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprok horen dasmu kan. Bola Dewa kok kon go sound system ki maksudmu piye? Iki udu sound system ya, Kang. Iki kampak, kampak kok kaya sound system. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki gak aku kaya horene lho. Iki lak nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Udus lho. Ora ngajar karo kan. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti bola dewa dol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Gugu karepe dhek. Kanjo digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kero tekle bejet goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak, iki men. Masa mateni dadak, iki mergane patimu. Atene sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola dewa pisan iki aneh. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendus kok ngendi? Anjile bakul degan ora. Awas ora atur jam raja. Timbang yen bojo-bojo. Iki Prabu Balita. Ngawur ta Baladewa. Apa Baladewa sori. Salah ucap. Ketiban benda kuram merenyo sinawa jendang Prabu Balita Ratu Mandura. Ya Raden Kakrasana. Kakrasana no Kakrasana. Wani piro? Waning pinta. Waning pinta wani piro? Ora apa jenenge Baladewa? Prabu Baladewa waning pinta wasi Jrodra Anom Kakrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu. Balarama. Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya waning pinta. Ya Anom Kakrasana ya Adya Raden Karsono yo Rejo Karsono Rejo Karsono iki mbane kesban kae cermo sing mate cere aku gugu karepe ae ora cenanangan ya tak pujek-pujek modar ana kakange kok disamplak sirahe sampe naik dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Le, berarti gaman kok. Bola dewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tambake gunung jugluk segara sat. Iki benda tau nggo nyolong tekan ping 5 ra kumang. Walah setan, setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku kelakon ning UGD. UGD yo, nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Ngawur. Tau dikok kae posyandu. Posyandu apa? Iku malah rembukan kesehatan to iki. Mati dereng aku, mati ah. Sekaki, sekaki. Kau rabu, kau rabu, rabu semangat kau rabu, kau rabu, manus manis kacar. Kau rabu. Kau rabu lah tulis sabar.
kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan kula atur sabar. Hei, Ndar. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku iki, adikku. Adikku bocah berasa. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna, coba bisa Kresna. Menungso ora tataran kae jenenge Baladewa ngembali marang panguwasane ingsun, Kresna. Kula aturi sabar, Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Menungso ora kuwi kuwi Kresna, Kresna, mengkono lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nun. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, kok kok Prabu? Aduh, aduh, Kresna ada apa, Kresna? Kok Prabu lenggah prayogi kok Prabu? Yo. Oke, malah dorangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Lha terus sabar. Kok Prabu lenggah ngelanggung prayogi. Kok Prabu lenggah? Yo. Gak omong, ini. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki, Setyaki. Boten dawuh aduh adikku di. Njaluk roko Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter boten purun. Aja filter. Aku nak filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu latur semene ora pati ndugo ngono. Lagu yang ngantasi bolo tiwo dikembali ngaruh panguasan yang bolo kawan kere kere ngembali marang panguasan yang ngertemang turun Prabu bolo tiwo aku lah terima lagi minggiro menungsoni berguna gelandangan yang golo Kresna minggiro Kresna ratuan turak dan danane pikirane lah kui suaranya apa orang marai manggel Koko Prabu mbok sampun ngaten toh lho aku lah untuk ngono Inggi, lha aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyel keto. Iya, Kresna iya. Oh, siji gedhe wae lho. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora bumi. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk. Inggih. Purantawati sagedipun daup sinten nggih mawon. Wacan temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nembeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa, Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna Badra Hirawan ki apa Kresna kok ora Bu Mandura kendel mangke kula nesu lho aja Kresna aja gampang nesu ndak gelis tuwa ya Kresna ya iki setia iki wonten dawuh gulana es teh kok ora Bu Mandura kok panjaluke werna-werna Badhe kula padusaken mawi bathok. Aja kurang ajar sejak. Ratu kok dikulangi nganggo bathok. Anggep aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Yo, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih, njaluk pamit ora matur kali ya Prabu. Ya ora kurang ajar kuwi. Nek arep nggok sikile dunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani romarang adiabanon jinawi.
kaya Pak Gino. Tak tono nek isih sembrono. Sing saiki sabra, sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar ditenoro. Sing saiki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe, kowe Bagong. Lah. Ngawur. Kowe ora-ora. Isa ndangane bola sing denenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Wis aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepku Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purontawati. Purontawati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh. Apa piye Kresna? Piye kadang ku yayi? Anakku Purontawati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijawabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Kemantenan nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae yayi kok siar nang ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petruk. Anu Petruk iki sapa Kresna? Petruk iki sapa? Sik nolo gareng nolo gareng. Nolo gareng dalem. Tene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku iki dandani. Lho, anane kancane mung kowe. Kowe mesti dandani bakoke diganti. Piye to, Gong? Kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi mung donga, Gusti paring ana pengayoman supaya kula saged gesang terus aku omong karo kancane aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh, piye ya? Kok goleke dukun kok. Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan nalika ndel digdaya to. Bagong iki diwangsul kaya wingi uni. Lha kowe iki dadine piye to? Lha niku mung nyuwun pangayoman kali pangwasaning dewa. Kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi uni radang. Ya wis tak suwunke marang nang kumono niku nyaur ora. Ora usah nyaur. Are disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga ke bali kaya wingi uni Bagong. Ah ngoten ora ora malang kerik. Oh nggih. Ing tansah marep pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya ing asepi oh mandi pandunganing nata Ndrawati cal wujuding nata mandura Prabu Baladewa. Hei, boraka sembrono den. Rang, rang, rang. Aku piye iki rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Isine Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye ireng iki? Kowe dadi teko ngono kok. Wo Kresna tak curi tenan. Tenan kowe, aja. Ayo balik e. Menungsa e padake teko bali yo ngene. Ngene nek tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarep dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petruk kon ngaturke Jaya Cakra. Ndadana. Jaya Cakra, Jaya Cakra. Kon ngaturke turke tekan kene. Siap. Nek Petruk sing ngaturke Jaya Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Lah, yo. Ayo mulai yo. Ayo ayo. Petruk
kon ngaturke Limarto mboten cokra dadah kok Pak Limarto nolo gareng wis bukan nolo gareng nolo gareng sing bukan nolo gareng wae ya wis Kresnane emosinan Petro kon ngaturke Joto Cokro nggih bali yo ngestaken nyemame ya lho ngantuk ngantuk jengkol murah pono kawan kok macem-macem baripun kados wundi Setyaki ditunggu eneng kene wae nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan lho namung dere kersa wadukan sengkoko Yeah.
Kiai Jaya Lengkoro ono penghentikan mopo kakang Jaya Lelono nganti persasat tepung gelang kekalangan gunipun kakang lawan Siadi ngidri jagat kekalangan Maloyo mongkora uneng gumono musik uneng penggaliku lawan penggaling Siadi besok kapan gunipun kakang dan Siadi kelakon Hanjayeng Bawono lenggah dampar menang nepak bumbunane wong sak negoro nanging laku tadi tekan dino iki turun ono tondo-tondo menipun kakang lan Siadi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkoro opo ingin dadi gayuaning kakang Jaya Lelono mau tak suwun kanthi banget aja mung linambar baran niat nanging uga pambudi daya sebab tumrap adimu Jaya Lengkoro yen mung niat tok tan wurunga ora bakal kelakon penjangkane lamun ora sinar tanpa budidaya jernyatane Gusti paring kabisan marang kakang Jaya Lelono ndak kira kakang Jaya Lelono ora bakal kangelan gori bakal ngupaya menyang endi papan pernahe kinarya mukti pun kakang lawan kadangmu aku kakang Jaya Lelono yayi setemeni durung wae pun kakang paring dawuh kelawan siro yayi lagi wae pun kakang ngompo sasmito nalika pun kakang lan siadya dimapan uning telenging guho podong lakoni semedi malah dihening nalika semono pun kakang ngentuk sasmitaning jawoto ingin dumeling uning karno tanunilo kejobamu papan pernahe pun kakang lan siadya ngguni bakal yoso negoro ora ana le kejaba mung papan ingkang aran winastan karang tumaritis wondene ingkang lungguhe karang tumaritis mau wujute sawijining kawula alit ingkang awake sarwa dawa awake sarwa dawa ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal sawise ditumbalake marang tanah karang tumaritis wewengkon karang tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun kakang lan siadi nggone mukti ngawi banya krawati mbau denda yasa negara pun kakang dadi nalindra kembar kelawan Siadi Jaya Lengkoro yayi kadange pun kakang lenglenging triya mangu mangu mangungkung ganduan limang lilino tanpa kanin lilino tanpa kanin yen tantu lusa yen nandul saha mangku sang dyahutama nalindra mudha wuwuse angrerepa pung dadi kersane Siadi pun kersane kakang Siadi mung kari mandut ayo delak lakune prapta ning wewengkon karang tumaritis iya sapa ing pepalangi karepe pun kakang Siadi rawe-rawe bakal dilantas malang-malang kudu diputung ayo kakang tak derekake kalang manah kar wandan moncar
Oh.
miring pulung kapur kori sang merbeng rot Neng sahanan ingkang meringkanan sihing tasih kang sawekung Hawi kromastu pun romo sidem. Hawi kromastu silat meringkong jagat karono sekiram tondo. Kau si saning bisono. Sono sinabung ngelang blopis temasus tantun lambang budo. Jinantur tutur. Katilo tulat-tulat melap dengbaradio. Winur sitong upama pramnes koro. Karono diotum yang jaman murwo. Binardi tameng lalu pemang ketekap. Masanan ini kebito, tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo. Marmo panggung, panggung, panggunggung. Sang merweng koto, sebebiar dumadining wayang purwo. Berwakani gondoli narik ruting boso, dungeng kuno komoso rosa ini naraso ya karos. Bulan jairuhan rosawani, ruhing diri, rosor mongsong rumangsani, lirjal mo ngilokoco. Jarwe wajan akup cahing-cahing itu lo pejewis gemelar jeneng pagliran. Yaiku sejati namriksani pagliran dinggit purwo. Suryo condrung darum yang kartiko minur boko drating kawoso, sahira teriangi diri bawono. Purwo tekeng duksino gilir gemanti. Teman dati petangan ing dino, sasi, warsi, windu kang sarto abad. Tedukulan tangkar tumangkar kusin rambun gaya jawab pati ngerembia. Dadu padangi utuk-utu walang atogo, dulun wonom yang berontio dadu obralan tanpa wijalan. Padang teramakan tari sanggih bangrawi, ingin asam rebangani jagat. Mungging jagat mitan duk mungup-mungup, mungging hanggeran ing bukir abang merengangah. Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katun sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bangan sari sanggi bang pasunto tanam tuh katun ijo oroyo royo hamangku gunung ringeng biru moyo moyo pujoing gunung kinemulan gendanu kasir ring prabanjono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego. Tanpa tawis damu selain kawlo dasi denerar sanggup boyo buko ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah pedut desi nambisa sendonan sesindenan ikul garulukune hanggiri ngerojo kayane samaneng nopi rembagan somoro wangi sanggup marco saya tangguh saya inggil katos nari jakat bus katon melok denging keblat papat lor kidul wetan kulon. Senari jagat kang samrubit yodo, rebut ejo, rebut kekuung.
parandene datan ngemadani kekuwenging praja ing Astina. Ya ing cahya yen mimpinan Benawi ing Guru Janggala. Marmongipun garis 100 tenantuk kali sewu tanjang ketiga. Krono negara Ngastina tumati saking mulu-mulu bebanjaran. Sing asapan to ya Benawi tinampi ombak samudra dilanglangut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik samene kreping jurang corong mirepung gawa serung. Kinarya susu ing pek silawit miyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Dalem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri. Royo-royone kelompok manatanda bimi subur pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing toyang mijil saking sendang-sendang mending tertani lini pinoro poro pelayun ini nampi waduk binuntung bentung binayu yang ini sampe mangpa tegalan ing noro kismo wakil pangulah yang tetanin basantan ono pemisah cengkang kang selo sadro tinanduran tam tukang merakabi tanjo badari sri agelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Patok kali nunggu pulau hijau ngang rembuyung gugodongani hambiat woi nganti kaya manglu-manglu ngawit ditani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadetan kuciwon sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngoro coba ya pitewen sang sang rembuko lamun sang aglaring mangunan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datanono carane kandang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak drujana dudi samya sayek seko kapti agare luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngastina wana gumimbanging gunung ganggung rineksa mreh lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadi regrogane lingkungan langkung-langkung nampun to dinaliti. Jamlan sampur-sampur sing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya. Tebing wada winada. Anana mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jati ing jiban. Ing menjing temawu wujud manunggaling cipta, rasa karsa hamba bar karya. Kenging biasane negari Ngastina lagus mulih ngancik marang jaman kencana. Panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kuwu sitru tado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau Ngastina pusarane ngadil projing Ngastina merang ngrucapno dosa namaning sang loto dosa raning 10 nama semestani jeluk Sanata Prabu Duryudana ya Sanata Prabu Suyudana ya Sang Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastratmaja ya Sang Tripamangsah ya Kurawendra ya Sang Kurupati ya Sanata Prabu Gandarya nah itu kuna kakuna nandat nanin jalan meludat tanung kulung kuliandap nanti kasur yang sesami iyan toh ginunggal yang jajahan huri ngeprabun sadar mangkai terlalu berdete binunggal kangkawi carito risa josan toh kepada musti ngil minatro tolong gak dampar kang binali piting kencon opinade sesuti nawar no lemek babut permadani sinebaran sari-sari kongas gendoto widos jajibas kasturi dalam sanggaring Bobyodo manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaran ing keprabun banyak dalam sawung galing kaco asli panggo kang samya rukmo kinebutan naring mayuro kanan kiring kongas ganteng ing sanoto pindo prayangan blabar dumugeng pangoraan tembening kang muni ngostino sipat kamanung sani bayasang iwang panoro kuwiro diwaning kesugihan angin jawantah binayang bayang
sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Bebang genggeng pasebaning Prawadya Bala. Miwah para kawula yayah roping samudra ing daratan. Datan kantun sangganing para anung tunggling Prajeng Astina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto matarangan. Suku Janggota Kendodo, Mabukuh, Susilastawa. Menika to arane Sang Nindya Mantri nguwasaning Praja. Ada dalam yang malah sejenar Arkinopati Haryo Sengguni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati Pati Haryo Sengguni menggerakkan ujung paran poro projeng ngastino pandita yang sekali moyo ing soko ponco peparap dah nyewang durno ya sangkum boyono dan yang durno mengerakan senopati ke kedua terang oleh ke projeng ngastino nalin dulu ngawonggo sang adipati Basukarno ya Basuseno ya Surya Putra ya Bismantoko pamungkas yang pasiban katang noto satru yang teritol terhadrat surut ayu ewing ke ngandir melabar sanggane pun reka samping gantung pasisiran jejel, riel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang moro sebo ing alun-alun lamlidha gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondoi mong selabu bayi megal minu jamur barat yang mong sorendeng tumpahin ngerangapi gojat yang ngareng mong sokotigo parandiring mangkat tinggal tidem jinem bermanemat yang pasipakan negari ngastino tanon ingkang samyanya bowo kabar semong suara yang pradunggo menyangarangin miwah pangli ing waranggo nakari wasri madaning pasipakan soprandiring sang mangki sanoto dening para madar pangandikan riwisno kabirang bendi munyo mangungkung katun lebih sanoto sama darah pangandikan dan cukup mahu jering mahandika sanoto Prabu Prabu Duryudana ingin dari ngababaring lesan yang nenggang sasongko kumenyar
sritinon ning base wakon sono maneka warna pos peteng odyono miang pancra sarwa rukma Renggeng manik noro noro wata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo Leliwara Lerki Laci siring Tadi Imbu Kekandam re Mingeng Katiyuping Maruto Maruto Mandoto Sabaran mangambar pungas Wangsuk mono mangdi luwih
ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Hari Sengkuni ayun dadake gugup pengersi paman mariro pici wonten ngajengan mariro paman Hari Sengkuni kawula nok nun nggih anak prabu wonten sabda pangandika paduka anak prabu Ngastina dadi ing bapa ing kematian wonten ing Jawi sanget ku wonten sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katembing samirana satemah kumiti racaruk maras nanging sare wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir kepareng ing bapa ing kematian cemadung dawuh nggir anak prabu Ngastina paman mlosot jenar nggih kadiparan anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tataratri negari Ngastina paman Hari Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggir anak prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tataraking praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saiko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladena lakri daning abrang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman kula sedener tanda dosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung pakanan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogana angganipun lenggah paman kula sedener kawula nun kira anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan namung dening sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka anak prabu ing Ngastina nggir paman Hari Sengkuni nggih kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina paman mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah kawula nun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina miwah putune ing Sukalima sarawu paduka bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan rawu paduka bapa Durna wonten Garing Ngastina bapa Penemban Durna ing Sukalima astaka swalasila bertapa swalu gimbal sumarante sumarante awela awela kula nuwun inggih nggir tansah pinanganing kawidadan ning sami kala sawanipun ing bapa ing Sukalima. Manggih widodane kala sawan kula tebih saking rubeda. Napa kepareng ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngesa paduka anak Prabu Ngastina nggir. Anak Prabu Duryudana. Bapa Penemban Durna kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah. Kula nan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten praja Ngastina anak Prabu Duryudana menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga sarwa paduka Kakang Prabu Karna kula ngaturaken karaharjan lan mugi kasekti cakna anggen jengan dika lenggah kawula nun nun inggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing roko ing Awangga namung dalan sasampunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Gawu Prabu, kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing ngroko ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene Yayi Dimas Surtayu? Para prayoga nunggal si adi ngadhep marsanipun Kakang Dimas Surtayu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngrayi. Gawu Prabu. Namun dengan rasa sampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Gawu Prabu Jimat sembahan kula Dimas ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanono kula pun dinggo jimat paripih dayanane ngasantosan
paring maestu paduka ambawa kono kabagyan ing gesang kula koko prabu lan mratakno kang bodhang gandung sibo jenenge ingsun diambabarake wigatining pasewakan Yayi Surutayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat koko prabu semban kula paman kula sedener wonten dawuh nggir Bawaduna wonten timbalan nggir Kakang Prabu Karna ngawungga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun anggem palaken sangganing para sepuh madaring datul negaring Hastina mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula nglembahaken sangganing para sepuh mugi keparenga inggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hambayong dhateng rawuh jengandika sami wonten ing madyaning pawiwahan negaring Hastina dinten sakmangke paman Hari Sengkuni Bapa Durna tuwin kakang Prabu Karna ing ngawangga nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula anak Prabu Duryudana inggih namung maduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kematian mila dinten sak mangke nadyan ingkang bapa katimbalan sowan kula mboten badhe suwala malah sampun ngantos ta katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri tartemtu ingkang bapa ing kepatihan tansah ngestu padha dawuh paduka anak prabu malah gandheng dinten sak mangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten rasa maduka wonten wigatos menapa nggir dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun mugi keparenga mbabarana dhateng ingkang bapa ing kematian ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak prabu ing Hastina semanten nggih ingkang bapa ing saka lima nggih kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Hastina ing pengajap mboten wonten sakanis kejawi namung enggal kula nampi sabda utama paduka anak prabu ing Hastina ing mekaten tumen ing babarna menapa ta wigatosipun dene paduka ngampuntenaken pasemakan ing badan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhane ingkang kathah tumuntun kababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela anak Prabu Duryudana Yayi semanten ugi ingkang rangka ngawangga tumuntun samangke nyadhong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngempalaken sangganing para sepuh upama sak mangke sampun ngapireng wedharing pangandika paduka Yayi Prabu ingkang raka tumunten katimbalan sowan badhe nampi kewajiban kula mboten badhe selak monggo Yayi tumunten ngababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela supados tarwaca anggen kula nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu Hastina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ingkang driya Ewang Candra Katawangan Somo Ing Dyas Katu Ritan Limut kabyataning Ruci Ram Remendri Ya Ma Nawo